Sang Guru wis dawuh anggone nglakoni ilmu jaya kawijaya wis ora ana kang godhang nganti buntas umabening daya kasetan prasasat iki jagat senajan to ngono ora ninggal marang wajibe Pilonagri to ing pati para seswa dino kang becik iki gek mapan kono piyuh ora ndelomokane supaya dadi waruk kang pinunjuk pendataran ketang diwiti oleh pendataran kawiwitan.
nglakoni ilmu jaya kawijayan wis ora ana kang godhang nganti buntas ana bening daya kasekten prasasat kebijakan senajan to ngono ora ninggal marang wajibe Pilonagri toing pati para siswa jasiramu bar angkara rungokno gedhekne karep dina kang becik iki gek mapan kono piyuh ora ndelomokane supaya dadi waruk kang pinunjul pendataran gedang diwiti oleh pendataran kawiwit